jujur sumakoni. Wes, apa to? Wes, oke. Ngono, Mat, yo. Siap yo. Iyalah, Lur, iki mau lahirian. BTS, BTS. Mau sih, biasa Lur sih. Kalau tinggal gantung kue. Oh iya Lur, ojo lali channel-e Cak Percil Real ya. Bener, oke. Cak Percil Real buat sahabat-sahabatnya Cak Percil yang ada dimanapun Anda berada. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya. Oleh di share nanti-nanti oleh. Oleh, monggo silakan. Gratis, cukup gak bayar. Ya, yang penting ojo lali. Channel Cak Percil Real. Bener ben ya? Bener ya? Bener. Terus aku iki apa jajal? Aku jajal lagu. Kok nyanyi nih lagune Mas Demi. Lagune Sun Akoni ya? Ya dan Akoni Sun Akoni. Jajal. Ini digawe kontingan apa digawe? Kontingan ae. Jadi aja merasa apil ya, butuh tenanan lagi. Iya. Thank you.
sun akoni aki sun sing dilo jujur sun akoni walasiki ya mungkago riko kalian angang-angang nyekso noreng dodo hati ini sunsing lilo jujur sunakoni walasiki yang mengganggu riko kelihat angin-angin so noring dondo itulah
si paling kawan si Mama Culik. Cakeme sebab bisa. Iya. Biasa panganane iki parentah. Imune dhewe. Dek keselak lho, Pak. Panganane dek iku parentah. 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 Istimewa ngene iki akhire. Sikile istimewa sikile. Mantep, Pak. Mantep tempat jane. Nggih, sak kumpule kali DP petuk ngono. Kok iso aku lho. Aja lali brother-brother, kawan-kawan sahabat Cak Percil. Yang ada di Nusantara semuanya yang pasti. Salam sejahtera selalu dari saya. Dan yang pasti jangan lupa like, comment, share, dan subscribe di channelnya Cak Percil Real. Okay. Itu harus gratis kawan, enggak bayar. Ting, tombol loncengnya adalah juga ting ya. Ting. Teng. Mahul. Lah ting ya lah, teng. Teng. Channelnya apa? Channelnya Mamat ya. Channelnya Mamat, Ojo Lali. Ya sampe kali niku wau nggih sedaya mone Mas Demi. Kakak ya ora iso. Wes share like. Ya kudu iso lho. Aku kata-kata iki. Kulo nulut mawon lho. Ora iso. Channelmu kok kulo nulut mawon. Kulo malah sing gede kulo carane lek kadung ngomong kan bener pen. Eh si Tai. Sing di tau channel iki kok bahan iki kok ngomong ngono ngono. Ya lek ngene iki tak tawari tepaku. Ya ya ndak. Waktu sak wong tepi ya channel di dhewe ya. Ora aku gak iso kata-kata. Iki lho oke mong. Tak kalah apaan apaan translate nang bisa kok tangari ben tangari. Ya oke. Jadi channel saya jangan lupa channel gua dulur omong Jawa wae. Channel gua dulur aja nanti lali. Like, comment, share, subscribe ning channel Cak Percil Real. Oke? Okay? Lanjutkan. Channel Aculali, Aculali ngono sih. Ole, ole. Halo brother, Aculali pula ya. Di channel saya Demi Yoker Official. Like, comment, share, subscribe, loncengi kuli pono ting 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 gratis ora bayar. Mamat. Mat. Mateng. Mat. Subscribe kuwi sedekah digital ngene Mas. Apa mau? Ya wis, dia gak tahu iki delok pengen. Ngono, like, komen lho. Kaya iya kaya ora. Like, komen. Kayak apa tadi, Pet? Ya, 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 karepmu. Like, komen, share, subscribe. Sakreti apa sakret? Pokoke mau nabang sakret. Terus tank wis. Yes. Channel kula ge. Mari apa ning komersial. Nggih. Komersial. Nggih, gitu aja. Enggak apa-apa. Nggih.